upacara siram jabasan badhe pengantin putri Roro Parsila Audrey Nuralisa sarjana hukum magister kenotariatan. Putri Kidasi Bapak Dr. Andes Singgih Budi Nugroho sekalian Ibu Hajah Sylvia Kusumawardani sarjana psikologi. Sumpah cibrik Gusti Maha Kawasa hangaturaken sugeng awuh katur sakoya keluargaku para sesepuh bini sepuh ing kalagan biniku mugi kemareng sinar tanpa puji rahayu mring Gusti Maha Kawasa lelenggahan kanthi marto martikaning pegalih hanggrang tulang sitaning tata cara siram jamas badhe penganten putri kinurmatan. Sing kersaning Gusti Maha Kawasa hawe nugrahaning Gusti kang murbeng tumati tansah lumeber katur dumateng panjenengan sadaya miwah kula sumpah muji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memuji rahayu hawit sing nugrahaning Gusti Maha Kawasa mugi tansah kalumebereken katur dumateng panjenengan sadaya miwah kula para sesepuh bini sepuh kentuhu kinurmatan, para tamu kakung sumawana putri kentuhu uluhuring putih kebareng kula ihaman sering sesarengan marga negampi wedding organizer habuko wiwaraning syukur uwanganing wicara iya tuwaraning kondo hawit panjenenganipun keng hamang mugati Bapak Dr. Andes Singgih Budi Nugroho sekalian Ibu Hajah Sylvia Kusumawardani sarjana psikologi kinurmatan hamba bar toyo-toyo hangat carani toto upacara Jawi kinen siram jamas badhe penganten putri kinurmatan memayu hayuning bawana sinaretan memuji rahayu nyinyatong itipalilah sang Gusti Maha Kawasa mugi toyo-toyo berkah barokah kalumeperaken ing ari kalenggahan punika wonten ing tata cara siram jamas badhe penganten putri iya sang Ahayu Roro Marselia Audrey Nuralisa sarjana hukum magister kenotariatan. Hadirin berbahagia dengan penuh kasih di hari terbalut bahagia dan kasih beliau Bapak Dr. Andes Singgih Budi Nugroho beserta Ibu Hajah Sylvia Kusumawardani sarjana psikologi dengan penuh kasih di hari ini melaksanakan seluruh rangkaian prosesi adat Jawa kuno, prosesi siraman dengan tujuan dan maksud memohon doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam. Semoga perjalanan sang calon mempelai wanita Marselia Audrey Nuralisa sarjana hukum magister kenotariatan diberikan cinta dan kasih tentunya untuk calon mempelai wanita Marselia Audrey Nuralisa sarjana hukum magister kenotariatan. Seraya memohon doa dan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga
perjalanan cinta kasih dan juga prosesi siraman di pagi hari ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidur matang mugia kepareng lelenggahan watering sasono kang rinanggo sasana pinicing mangke kepareng ingkang paring siram jabasan kang sepindah mugia kepareng lelenggahan watering sasono pinicing kang wirembak kehormatan Ibu Hajah Winih Resmati. Soho kepareng lelenggahan watering sasono pinicing Ibu Hajah Zulaila Dumiyati. Katurugi kang winembak kehormatan Ibu Hajah Aritias Pancaretnaning Tias. Mugi katur panjenenganipun kang winembak kehormatan Ibu Hajah Heru Suprihati. Saha katur dhumateng Ibu Hajah Animber Sri Mulyani miwah Ibu Hajah Triana Widati. Kepareng lelenggahan watering sasana kang piniji memayu hayuning bawana tansah hanubadahaken asta dhumateng karsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saha konjuk dhumateng kang hamaku gati Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho sekali Ibu Hajah Silvia Kusumawardani sarjana psikologi. Mugi kepareng kinurmatan jumangkah lelenggahan wonten ing sasana ing piniji. Kami haturkan kepada beliau yang kami hormati Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho beserta Ibu Hajah Silvia Kusumawardani sarjana psikologi berkenan menempatkan diri di tempat yang telah disediakan.